Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni abdillah la haula wa la quwata illa billahi amma ba'da. Nuwun kawula nuwun sagung para rawuh kagung semana putri kang tahat winantuing saka pasugi kalangkung wonten ing ngarsanipun para alim, para ulama, para bapa kiai, para sepuh bini sepuh aji sepuh ingkang satuhu tahat minulya Bapak Kepala Desa saha staf perangkatipun boten kasupen panjenenganipun Bapak Parmin miwah keluarga ageng saha pendherek penganten kakung ingkang rawuh saking Ngerau Kecamatan Gayam Bojonegoro ingkang tansah bagya mulya ugi boten kasupen sohibal walimah panjenenganipun Bapak Sofyan Apandi sumrapaipun dumateng sagung para rawuh kakung putri kang tahat kalingga murdaning akrami keparing sedya wonten ing rikalenggahan siang menika sawatawis sesarengane mangke kita badhe nderaken sedaya urut rantamanipun adicara pahargyan paiwahan pengantin antawisipun kusumaning ayu suci rahayu Binta Sufyan Apandi kalian panjenenganipun Rama Mas Bagus Kisnadi bin Parmin. Mila saya menika para bapak para rawuh sedaya kinarya lumadining adicara pahargyan purwa madya wasana saged kalaksanan kanthi rahayu widodo. Semoga sesarengan kita wiwiti kita bikak kanthi waosan basmalah mugi-mugi awal saengga akhir adicara saged kalaksanan kanthi nirwikara kalis ing sedaya rubito lan sambikala. Kawula dherekaken bismillahirrahmanirrahim. Mugi jumbuh napa ingkang kita gayuh semboto ingkang sami kita sedya. Amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun para rawuh kita dherekaken panggihipun Sriat Mojo Temanten ingkang badhe dipun pangarsani dening panjenenganipun Ibu Nikah menika juru pranata busana saking ringin tunggal lan kadherekaken dening para-para kang sampun kabeci pramila boten kasupen ugi nyuwun tambahipun donga pangestu panjenengan mugi-mugi sedaya lampahipun upacara panggih ngantos satekapipun saged kalaksanan kanthi rahayu widodo. Tumate panjenenganipun Ibu juru pranata busana sasana panggih satekapipun katoraken kanthi saking pakurmatan kasumangkaken.
kalenggahan arso hanggereng koh putra putri pun wonten ing sasana panjana mulya kadhirakaken arso paring tambahing glowentah yang putra putri nipun tumuju wonten keluarga ingkang bagya mulya puspari purangkene pun nimbang bobot katresnanipun jejeripun Bapak Sukyan Afan jumeneng saking palenggahanipun arso nandur hanglenggahaken panjenengan pun ke putra wonten ing sasana palenggahan nenggo kanthi niat ingkang suci bismillahirrahmanirrahim kalolos panjenengan pun ke putra tumuju wonten ing alam kadewasan pus lulus tanggung jawabipun tiang sepuh gula wentah awit isih timur nganti dewasa titi wanci kalenggahan menika ingkang putra sampun wancinipun mancing wonten ing alam kadewasan mandhap saking panjana mulya arsa mapak rawuhipun Bapa Parmin sekalian ibu menengko kadang besan dipersilahkan mungkin ada wakil dari keluarga Bapak Parmin Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli. Bapak e kalih bapak e ibu kalih ibu nggih ampun disilang nggih. Nah, terus kecane. Nggih. Alimawan. Pus katampi rawuhipun kadang besan dening Bapak Sofyan Afandi. Paring sasmito kadhirakaken minggahipun kadang besan wonten ing sasana panjana mulya pinarak wonten ing sisih kanangan punikang putra. Ugi panjenenganipun Bapak Sofyan Afandi sekalian pinarak wonten ing garingipun ingkang putra Saripin. Enggal kepareng kadhirakaken menggahipun tata adicara kerobongan pengantin. Kapurwakan kanthi lampahipun adicara kacar kucur guna kaya uwang pakarti. Setunggaling paroga ingkang sampun kapiji hangasta pirantinipun upacara adat kacar kucur sampun samapta minggah wonten ing sasana wujudipun tilam mulya kang kaisi beras kawak kapulo popolo wijo sarto arto receh arso katuraken kunjuk panjenenganipun Raka Mas Bagus Kisnat arso kasuntek wonten ing pangkonipun kang garwa wujudaken gegambaran tiyang kakung kedah tanggung jawab dumateng ingkang garwa langkang maliki tanggung jawab paring sandang pangan paring papan wah paring pangayoman datan kantun paring tuntunan tumuju wonten syariatipun agami Islam ingkang leres kasuntuk wonten ing pangkonipun kegarwa katampi kanthi syukur naning driya dening panjenenganipun kusumaning suci rahayu wulingipun ingkang kakung dadya garwanipun dados garwa ingkang salehah ingkang gemi setiti nastiti saha ngati-ati pinter ngubetaken kayanipun Raka Mas Bagus Kisnadi megah jejeking Bali Wisma Mus katampi peparingipun ingkang kakung arsa katitipaken wonten ing ngarsanipun Bapa Sufyan Afandi dalah ibu ingkang menika dadya pralambang senajan sampun emah-emah panjenenganipun putra Sarimpit tasih nyuwun tambahipun panggulawentah saking bapa lan ibu megah keluarga ingkang bingah keluarga ingkang bagya mulya puska titipaken guna kaya wonten ing ngarsanipun bapa lan ibu kepareng wangsul wonten ing sasana palengganipun sirat maja temanten lenggah jinajaran wonten ing dampar kencana arsa ngrantu rawuhipun paraga ingkang ngasta daharan wujudipun daharan samapta sekul bunar awarni jenar datan kantun jajanan pleret ingkang sampun samapta arso kaaturaken wonten ing ngarsanipun Raka Mas Bagus Kisnadi kalian kusemaning ayu suci rahayu daharanipun kaaturaken wonten ing ngarsanipun ingkang gadahi sesebatan raja sedinaya ratu sedalu ya Raka Mas Bagus Kisnadi kalian suci rahayu wonten ing sasana pinajang enggal kadhirakaken menggahipun dulang-dulangan menika mujudaken tresnanipun janma kekalih menika sampun manunggal tumangkep dadi sawiji
nunggal karep nunggal rasa sedya mewah nunggal karso. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Mugia tubuh daya kekiatan lairan batosipun sirat mojo temanten. Anggenipun badhe leluban wonten samudraning gesang. Mugia enggal tumuju wonten ing gesi ing kegayuhan. Jumbuh napa ingkang ginayu rahayu ingkang sami tinuju. Minangka wujud bektosipun ingkang garwa dumateng kakungipun paring dulangan kanthi kebak ing rasa bengah jroning manah. Datan sarota ingkang kakung griya mujudaken katresnanipun atur dulangan dumateng garwanipun. Wal habibul ladzi turja syafa'a. Sikro kepareng enggal karatur daharanipun dening paraga. Likulli ramudin minah. Ugi gumantos rawuhipun paraga ingkang astu unjukan tirta suci ya tirta wening. Tirta Purwito Adya Tirta Purwito Sari Pusmina Dharma tening salebetipun piranti dinon saking Mandarawa piranti menika winastan pinanti cangkir menika gegambaran ingkang badhe ngelampahi pagesangan kedah netepi kencenging pikir dadya pratandha ingkang meneping kalbu kang wening dadi wening cipta satemah tinemu hayu hayem tentrem saha angayom. Ngunjuk tirta suci kanthi nyuwun wonten ing ngarsanipun Gusti Kang Maha Suci. Mugi-mugi kanthi sarana unjukan menika nuwaken pangaribawa tiratmaja temanten enggal pikantuk momongan minangka rekaning Bali Wisnu putra ingkang soleh lan putri ingkang salehah. Karena sudah unjukanipun dening panjenenganipun paraga ingkang sampun samapta. Pangsul wonten ing sasana samapta gati sawe kang diri panjenenganipun Kesnadi kalian suci rahayu jumeneng saking palenggahanipun kalolos duwung ingkang mapan wonten ing angganipun Raka Mas Bagus Kesnadi dening ingkang garwa kalolos ugi ponang canelo sahotor samapta agek kantene asta enggal suwan ngabiyantara wonten ing ngarsanipun Bapa Sofyan Apandi sekalian ibu minangka tiyang sepuh saking suci rahayu. Ampir tumungkul wonten ing pepadhanipun Bapa lan ibu tangkeping asta sumembah ing jengkukan sinartan hening ing cipta rumasuk ing sanubari nyadeng rumentahing pangeksomo saking bobolan ibu murih anggenipun bebrayan tansah hinayuan dening kamurahaning Gusti ingkang Maha Rahman Gusti ingkang Maha Rahim. Gegantosan sowanipun ingkang putra ngaturaken sedaya bekti kanthi kebak ing raos bingah jroning manah nampi pangestunipun Bapa Sofyan Apandi kalian ibu. Mugi dados jejimat anggenipun sirat mojo temanten badhe lelayaran wonten samudraning gesang. Kemangkono tugu wis nampi pangestunipun Bapa Sofyan Apandi dalah pepunden saking pengantin putri. Sowanipun ingkang putra wonten ing ngarsanipun tiyang sepuh saking Raka Mas Bagus Kesnadi. Angles kekeslinolos bebayune angalumbruk pitu kabuk sapanduratan pono panunegrat hanjeg reglir tugu sinukarto. Gegantosan sowanipun ingkang putra Saripit jroning sumungkem tartamtu kewala tansah inget marang purwaning dumadi inget marang bobang kang semboto ngukir jiwaraka dadya lantaraning tumuwu sarta inget marang ibu ingkang kawuwu dados papanyuga brata haning salebeting nawa candra dasari. Wis katampi sedaya pangestunipun tiyang sepuh saking pengantin Saripit. Mugi dadosaken gegambaran saha pralambang bilih ridanipun Gusti sampun katampi dening putra temanten lebantar ridanipun tiang sepuh kali. Jembuh kalian dawuh pangantikan ridallah biridal walidain wasukhtullah bisukhtil walidain. Wangsul wonten ing sasana kawangsulaken dhuwung wonten ing angganipun sirat mojo temanten kagung dening ingkang garwa. Enggal kadhiraken menggaipun tata adicara cecitra utawi foto keprabon
Nun kasemangaken panjenenganipun Ivan Fotografi tadugi multimedia videografi. Sebagai pertanda bahwa Bapak Sufyan Afandi beserta Ibu sebagai orang tua dari Suci Rahayu telah memberikan doa restu kepada putra putrinya yang mulai hari ini sudah satu tekad untuk menjalin hubungan bebesanan mulai hari ini, semoga sampai akhir masa. Dan mereka ya untuk terakhir kali mungkin ini dari keluarganya.